Sapa ya, Kang? Mbah. Sirahku nggo pancatan e. Ana wong iso mabur ya, Tru? Heeh. Mongko kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma. Asma. Maringi asma Raden Krincing Besi. Heeh. Raden Purmonyet. Purbaya. Purmonyet ki ora ana lho, ha? Purmonyet ki ora ana. Ha? Heeh. Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae paling ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek piye? Yo. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Nyirnakake Prabu Naga Pracana mula lilakna ya Arimbi. Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh Kaka Prabu. Kados pundi? Kedahipun maduka Yai Prabu kedah saged angen-engengi dhateng penggalipun Nyai Arimbi. Kaka Prabu kula mboten saged matur kamanungsan kemawon sinten ingkang saged nilakaken atmajanipun kedah mengsah Narendra Yaksa ingkang dibya Sura Sekti kados mekaten. Kaka Prabu kula mboten saged matur Kaka Prabu. Ah, dalah piye iki Kresna kok kaya ngene iki piye? Semare koden prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi. Den mangke riyin sampun kinten kula menika batur sing cumalena. Mboten kanthi dipun dangu kula wantun munjuk atur. Ning atur kula niki mang midhangetke mangolak-alik salebeting penggalipun gelar dipun gulung. Nuwun sewu lho, mboten nama kula menika ngrencang dhateng mrika ngewangi mriki niki mboten. Ning saka petungane Semar Bathara Guru paring dawuh kaya ngoten niku janjane estunipun paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Mboten wonten tiyang nampi kanugrahan kok tanpa pacoban niku ora ana. Mboten wonten. Sing lumrah wong bakal nampa kanugrahan niku mesti iso nglakoni pacoban niku kanthi rampung lan tuntas. Kados ingkang panjenengan lakoni niki. Kula nuwun sewu lho. Kanugrahan sing ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa niku ya nganggo laku, ya nganggo pacoban. Contone Pandhawa ajeng entuk negara Ngendraprastha niku sapa ngerti nek Ndara Bratasena niku dilorobke teng juranging kasangsaran kon babat Wanamarta. Janjane pancen dilorobke teng dalaning pati ning merga teguh timbul penggalihe. Nggone babat Wanamarta wekasan iso entuk kanugrahan wujuding negara Ngendraprastha. Niku wong salwangsul lakon kaya ngoten niku. Nek kudune Pandhawa mati kabeh enten kutha Pramanakati enten wana nalika dipun besmi dening para Kurawa. Ning nuwun sewu pati uriping menungsa niku ora gumantung karo titah, ning gumantung karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat. Lan pacoban niku werni-werni, kala mangsa kudu ngiklasake katresnan. Ngiklasake katresnane anak, ngiklasake katresnaning garwa. Niku pancen dadi pacoban. Ning wong sing iso ngiklasake katresnan nggih wong niku sing pancen tinuding entuk kanugrahan sing gedhe. Nuwun sewu lho. Nek panjenengan tresna kaliyan Ndara Tetuka, merga kabandara satresna ibu karo anak, wekasan panjenengan awel Ndara Tetuka dadi jagoning dewa. Niku ateges kanugrahane anak sampeyan mang tutup dhewe. Kanugrahane sampeyan, kanugrahane anak sampeyan mang singkirke dhewe merga sampeyan abot tresna. Ning nek sampeyan ngiklasake katresnan, sapa ngerti niku dalaning kanugrahan ingkang putra lho Ndara. Mangolak-alik tembunge Semar niki Ndara.
Migunjing langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung pukul nadyan kanthi awrat raosing manah kula midhanget dhateng pangendikanipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar sareng kula petang-petang jebul res punapa ing dados aturipun Kakang Semar Badranaya kula pasrah anak kula pejah gesang sumangganipun badhe amurba pukul kencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Semar kula ngaturaken panuwun padha-padha jejering wong tuwa ku ya sing pinter ngolak-alik ukara sing tlonjonge dadi becik lan apik nggih nah itulah mengaten kula bidhal wonten ing Kayuwangan Kresna ayo tutna laku jantra ulun monggo kula dherekaken Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih mugi-mugi anak niku iso dadi bocah sing iso ana gunane, Ben. Nek mati piye, Pak? Nek mati dijog lengane. Coro. Gareng karo bapakne kok ngunekke. Iki gawe masalah e. Wong Ndara Tetuka iki lagi umur pira? Lah kok dijokke dadi jagoning dewa. Malah Semar ki sing ngomongi Ndara Arimbi, nganti Ndara Arimbi ki wingi klase karo putrane. Nek nganti kae cilik lara gedhe tekaning pati, wah sing nesu namung Ndara Arimbi. Ndara Werkudara. Wah. Semar sing dadi perkara itak mutar kowe. Aku ora melu-melu lho, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho, Pak. Aku melu sangu dhewe, Pak. Aku melu kok sangu dhewe ora. Pokoke aku nderek Semar. Aku bangga karo itu Semar. Iya. I love you Semar. Waduh. I love you ora. Aja do cerewet kayo do ditutke ndaramu Ndara Tetuka kae. Kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe gumrayah wadyabala ngiling ngaya solas ragane buta ngregeti Kayuwangan Suralaya sekipu iki jagoning dewa nggih wah Buta Pandhawa tata gadewe sraya Indriyaksa sara ngaruta Pawana bana margana samirana lan barayang dewa padha jirih srayane padha keplayu wedi karo patih sekipu mantra kari sak siriling bawang sak umuring jagung ora meneke lurahing widodari Kayuwangan gawe sungsang pawana bali woi Buta Pandhawa tata gadewe sraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana
Ketap-ketap. Tak kira woh pelem pertangga jiwa tiba ning arep aku. Lah kok iki tak sawang wujuding bayi. Bocah abang ingkang durung ilang pupuk lempuyange. Wah, dewa wis kelangan akal. Dewa wis kelangan nalar bayi wingi sore dijoko ning pabaratan. Wah, ladal. Lah opo kelakon aku mungsuh jabang sing kaya ngene? Ya, nek yen pancen kowe dadi jagoning dewa, aku ora wegah mateni titah sapa wae sing mbelani para dewaja ngelokke dosaning Patih Sekipu. Lak cokot mlebu ning wadukku dadi isen-isen ning wadukku. Wah. Mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca tak jokot wae adalah siungku ora mempan lah kok elok bayi sing maune ora iso nglawat barang tak cokot. Wah, tak kemah-kemah kok malah iso mbrangkang iso ngadeg. Weh, dewa. Kowe aja mirang-mirangke Patih Sekipu. Ayo, bocah iki gedhekno dhisik ben sak timbang sak bobot karo Patih Sekipu mantra. Puncangkan sing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Narada. Ayo kadi pundi Kakang? Nyata sekti kalintang lare menika nadyan dereng ilang pupuk lempuyangipun nanging sampun katandha bilih lare menika pancen pepethinganing titan. Namung kemawon Patih Sekipu sajaipun lingsen di lajeng Patih Sekipu kados pundi polaipun? Nah, piyambakipun munjatur sanipun para Jawata kanthi ambengok sura. Bayi menika dadipun agengaken langkung rumiyin.
dipun dewasaken tegesipun dipun gege. Kakang Rada, punapi? Kula sampun dawuh kalawan Empu Anggonjali lan Empu Ramayadi supados amandhe dhateng lari menika. Lho, mandhe dos pundi? Lari menika badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula jer Kakang Rada. Dipun jer inggih. Lajeng sedaya rongkonganipun lari menika badhe kula gantos inggih menika mawi rajaning wesi. Wesi Balitung, wesi Pulasani, wesi Mangangkang lan sak pituturipun. Mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan. Kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Nggih, ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Rada sampun ngantos sadri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Wah, inggih ngestaken dawuh, Di. Maledhek swaraning Kawah Candradimuka nganti sundul ngiwati. Kalika semanten anjedi sang tetuka tanggap sang Empu Ramayadi lan Empu Anggonjali. Sigra gantos rongkonganing sang tetuka mawi rajaning wesi saking Kayangan Resi Mangangkang Wesi Balitung Pulasani lan sak piturutipun. Nalika semanten saya umup Onang Candradimuka mijil ana nom-noman. Inggih kekiter wonten sanginggiling Kawah Candradimuka wau. Pandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Dik wonten jejaga ingkang pakulitanipun dembaga kados mekaten murup mubyar. Kakang Rada punapi kula trimas paosaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing Kawah Candradimuka. Dalah jagat Dewa Bathara. Eka dadi kaya mengkoten. Mekoten pripun? Mekaten maksud kula inggih. Walah gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Nanging kula menika
gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedeku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma. Krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking panguwaos kula. Ah inggih. Lajeng swantenipun saking menapa? Badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita mara gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih, Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh. Anak Werkudara suarane ya wis kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti ngane-aneh. Inggih, Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih, Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paringi tetenger sinten? Menika badhe kula paringi tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kekiyatan, Kakang. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Raden Gurundaya. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tetenger sinten Dik? Raden Purbaya. Wah, Raden Purbaya. Mbok kula ya tak menehi jeneng. Kula sumanggaken Kakang Trada. Badhe kula paringi tetenger inggih menika Raden Krincing Wesi. Di wonten jauh. Dewa menika suwe-suwe saya sembrono. Sinten ingkang boten ngiringi kalian kula nama Macring ngoten. Nanging boten kelintu menika Bathara Pathuk. Walah, Bathara Bakpia. Kok Bathara Bakpia parat ora karepe dhewe. Mirang-mirangke Narada menehi jeneng Macring. Wah. Bareng Paduka Pukulun. Samangke kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba saka kuwi kita bakal ulun paringi ya kuwi ingkang aran Caping Basunanda. Panas mbuya kepanasan, udan mbuya kudanan. Kotangontra kesuma kita bisa ngambah dirgantara nlentrik tanpa sutang. Uga ulun paringi trumpah madu kacerma. Kita ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora duwe walat apa-apa nggih. Matur sembah semono tanpa pami. Adi Guru mariki ora Caping Basunanda Kakang. Ah. Gatotkaca wonten dawuh. Kita ulun paringi pusaka ingkang bisa gawe ayem tentrem. Ya kuwi kang aran Caping Gunung saben geni mangkon. Kakang Trada. Prapi? Mbok mriko campur bagong. Lah. Panjenengan menika dewa kok senengane guyon. Nah, ya nggo isu-isukan kaya. Isu-isukan kok ora guyon niku mboten pantes. Kita kudu bisa manglurah satru murka. Ya kuwi Pati Sekipu lan Nalindra Prabu Naga Pracana. Yen kita bisa mateni Kraman Kayewangan ora kita ngamung sak uruping damar sak umuring jagung, besok kita bakal ulun lenggahake ana ing Silakanda Waru Binangun nggih.
Sapa ya, Kang? Mbah, Sirahku nggo pancatan e. ana wong iso mabur ya, Tru. Heeh. Monggo kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma, Asma. maringi asma Raden Krincing Besi. Heeh. Raden Purmonyet. Purbaya. Purbaya. Purmonyet ki ra ono lho, Kang. Hah? Purmonyet ki ra ono. Hah? Heeh. Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae palinga ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek kiye? Yo. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta jleng bujlenge iblis lanat padha jek-jekan sapa takon karo aku jagoning dewa Raden Gatotkaca ya Raden Gurundaya kowe sapa? Pate Sekipu. Yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni. Lho. Nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku? Ora usah dadak takon aku srayaning dewa. Ora mbok gulung genderamu, ora mbok kukuti barisamu. Aja takon dosa. Ana pate bali mongkari aran. Wah, gaglak limpamu ana. tobat. Cah kok digdayane kaya ngene. Sinten iki? Gatotkaca Petruk. Gatotkaca niku sinten? Lho, kuwi bendaramu. Bendara kula sinten? Tetuka sing maune tak dadekke jago wis dijeti ning Kacandra Dimuka. Kuwi ndaramu, putrane bendaramu Werkudara. Kok cengkiling? Aku gawe kaget kok. Ora sambung-sambung iki ngapa? Ya iya kaya ngene, bapakne bagus, anake bagus. Ora kaya aku. Bapakne gagah kok anake umbelen. Endi-endi. Sapa itu? Ndara Gatotkaca. Aduh, Ndara Gatotkaca. Sapa? Mbah. Ngawur kowe. Putrane Pak Haji, ngawur. Putrane Ndara Werkudara. Nah, sing maune jenenge
Tetombo, tetuka. Waduh kok dadi kaya ngene. Wis pono kawan padha seminggir. Oh, no bose. Sekipu mati. Inggih. Tak awake. Kula cokot. Wah, lah iki Petro iki kudu dikandani. Waduh, ha iki kudu dikandani. Ampun nyokot. Nyokot kena nek wis mateng. Siapa yang dicokot? Oh kuwi. Wah, oh, sok mleh tak goleke sing rada apik. Sing larang. Bagong edan. Aja ya ngger najan kita kuwi turas sing yaksa ning kita kuwi turas. Ya kuwi Sabta Warga, mula kita aja nganti nyokot. Mboten pareng. Ora entuk. Ngestaken dawuh. Mboten kenging, Ngger. Wah, bapakne nek prisa ni putrane undahe boyo ngopo senenge. Lah iya Petro langge. Ogah-gahe kaya ngono kok. Ning ampun nyokot. Nyokot niku mboten apa nek kaya kula, Gareng Bagong niku biasa. Ning sampeyan niku satriya perwira. Lho, trae ngaluhur piyayi. Nek kula kaya niku mboten napa-napa nyokot wong mingkire. Mboten napa-napa. Nek sampeyan niku piyayi luhur ora kena nyokot. Perang ya piye carane supaya menang ning aja nyokot. Ora wijani sapa? Lho, oh iya ning. Kula Petruk. Petruk kuwi sapa? Petruk niku adine bapak. Bapak sapa? Bapakmu. Dadi kula sampeyan nyeluk kula kudu Lek. Lek Petruk. Nggih. Itu konangan bapaknya digecek diasmu modar kowe. Pun kajenge men gayeng-gayeng ora apa-apa. Hah, kula duwe adi meneh jenenge Bagong. Sampeyan nyebut niku ya Lek. Wong loro Lek kabeh. Yo Lek Petruk. Ah. Wis karepmu lho. Naga Pracana patene sisan. Ngestaken dawuh ulun. Iki dibuang sik. Kok arep ngentutke Gatotkaca terus saking senenge dibuang sik. Gong nyambut gawe le. Todyan Gatotkaca tinon mapak kareka suta Radal. Patih Sekipu Sirna Margalayu. Kondhanging para wadyabala giling kaya padha ngandhake yen to dipateni sayaning dewa. Dasar Puranyata. Lho, sapa iki? Raden Gatotkaca. Kowe sapa? Nalindra giling kaya Prabu Naga Pracana. Kowe sing nyenake Patih Sekipu. Dasar Puranyata utang nyawa, nyaur nyawa. Mapan tak untapke nyawa marang neraka jahanam. Ora minggat karo aku ha. Kelakon kene marganing matimu. Gandul ndasmu. syukur ora iso melu-melu.
Gatotkaca aja tida-tida. Yen pancen kowe iso nyirnake Nalendra Inggilingaya, aku patenana. Wah, kelakon gimerdasmu. Pedhot gulum. Ayo kakek patenana aku. Aduh. Matare. Mate. Ora. Mung sendaraku. Jan Digdaya tenan. Dinapake? Untir gulune. Oh, mulane kok iki geger kok raine nang kene. Edian tenan. Wah, ratu raine naga, Gong. Duntir, Gong. Ngono aku aja, Tru. Aku butuh tenan aku. Sing duntir iki gulune naga Pracona ora nggonamu. Udu malam ini ora. Ya wis lah, alhamdulillah. Soale lagi dopo-dopo butuhe iki dadi nyemelangi. Nika Kang Rama rawuh mriki. Rama sapa? Rama ana maling. Guyon tak ajar kowe, Lek. Nggih. Duh cilaka iki. Nek teko rene tenan ngeluk aku Lek iso diajar tenan. Petro, Ma. Petro, ora sudi. Ana wong tengo kok dicemplungke kalen ora. Sopo iki? Tak kandhani sampean mesti seneng. Mesti. Sopo Petro? Kula kandhani. Niki Kang Putra. Anak sapa? Ndara Tetuka. Wah, aja goro. Wis luwih. Sembrono wani ngampleng lekku. Petro, non. Kok nyebut kowe lek? Sing genake meng Wang Plukun Rada kula ora melu-melu perkara niku lak nyingkirke bathange naga Pracona. Kita urung ngerti ya Wargadara? Ya durung. Nah, kenceng arudayang Pak Weng. Puruhanira ki atmaja kita Tetuka ing wis dijedi nang Kacandra Dimuka. Lamun pinaringan pusaka nama ya kuwi Raden Gatotkaca. Wah, anakku le cah bagus. Cah bagus. Wah, ora nono wujudmu saiki kaya ngene. Pikulu Narada menika sinten? Iki bapakmu. Bapa tiyang sepuh kula. Iya, Nger.
Kanjeng Rama Werkudara. Ya iki piyayine Kanjeng Rama. Aku bapakmu. Aku bapakmu Cah Bagus. Inggih Kanjeng Rama. Kowe mau nyeluk Petro kok lek. Ndikanipun menika rayinipun Bapak. Petro. Petro. Kono Gong, omongane aku masuk angin. Petro masuk angin. Lek Bagong, wah iki. Anu denes-denes. Kayangan anggere ketekan Ponokawan wis midha sakarepe dhewe. Aku barang konangan Petro. Ayo sayo bali yo. Yo. Mudhun kene wae rasa liwat anda rantai iki nganggo anda modern ya. Heeh. Men gres tekan omah. Nek ora mlayu ora slamet, ora slamet cilaka wis. Tutuki Ndara Werkudara malah. Kresna nimunten dawuh pukulun. Gatotkaca ing bisa mbirat penandanging kayiwangan, gawe tentrem lan gawe padhang kayiwangan inggih. Mula jumbo kan ngendikanipun Wang Prasti Bathara Guru sesuk Gatotkaca bakal nampa triman ora ketang mung sak uruping damar sak umuring jago lenggah ning Sela Kanda Waru binangun dadi dewaning para dewa. Mekaten pukulun. Iya. Gandeng kayangan wis padhang, kayangan wis tentrem. Werkudara. Nggih. Kanthine anakmu bali marang kasatriyan Jodipati. Legakno pikirmu nggon kita darbe putra ingkang nuju prana sarta bisa gawe mareming wong tuwa. Wah, iya. Ora mung gawe mareming wong tuwa, muga-muga bisa dadi satra ingkang bisa nentremke negara Ngamarta, nentremke jagat saisine ya si Gatotkaca iki, Werkudara.